Urip laras. Panglimbang 5 menit dina Legi tanggal 22 Agustus tahun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 23 ayat 1 tekan ayat 12. Dadi wong mono banget prayoga menawa uripe laras. Laras antara sing digagas, sing diucapake lan sing ditindakake. Laras antara kahanan ekonomi karo penampilane. Laras antara jejer kang disandang karo cara uripe. Rikala wong pinter kojah nanging ora kawetu ing tumindak, banjur diarani gajah diblangkoni. Rikala wong kahanan ekonomine pas-pasan nanging gaya uripe mewah, banjur dicelatu kaya cecak nguntal empyak utawa gegeden empyak kurang jagat. Rikala wong ora empan papan jroning tumindak, bisa dicelatu minangka Petruk dadi ratu. Aku dhewe biyen dek isih ngemunah asrama banget nyadari jejerku minangka bapa lan guru. Mula saparipolahku ndak angkah ora nerak pakon-pakon kang ndak rakit. Semono uga rikala kapasrahi tanggung jawab dadi pembimbing para novis, solah lan polahku ndak angkah ora cengkah karo pakoning komunitas. Timbalan kita minangka pendherek dalem Gusti adhedhasar waosan dina iki, kejaba urip laras nanging uga elik-elik utawa ngoreksi urip sapa wae kang ora laras. Mbuh becik mbuh ora kahanane, ngoreksi liyan mujudake sawijining kewajiban. Kanthi mengkono awake dhewe mraktekake pakon tresna tintresnan demi kabecikane pepodo. Rikala urip ora laras kaajarake mesti akeh kang dadi kurban. Gusti Yesus piyambak nulakake prakara iki. Liwat peling marang para murid, satemene Gusti Yesus ngoreksi cara uripe wong-wong Parisi lan para ahli Taurat kang ora laras karo jejere wong-wong mau minangka pamimpin lan guruning bangsa. Minangka wong-wong kang kasampiran wewenang kanggo nafsirake paugeran Taurat sarta mimpin lan mulang bangsa Israel, kudune apa kang katindakake laras karo apa kang kawulangake. Wong-wong mau kanthi teliti lan rinci ngrakit pakon-pakon kanggo nganjrahake paugeran Taurat, nanging emane wong-wong mau amung ketuk ing pamikiran lan pangrakitan wae. Dene tumindake ora nuduhake ayatan paugeran kang wis padha karakit. Ana 613 paugeran Taurat asil rakitane para ahli Taurat lan wong-wong Parisi. Marga ora nindakake wong-wong mau padha karo ngebrokake sanggan marang liyan sarta njawil wae ora gelem. Sewarike tumindake wong-wong mau digawe-gawe kaya-kaya saleh. Mula Gusti Yesus ngendika, tindakno apa kang kawulangake dening para ahli Taurat lan wong-wong Parisi, ananging aja mbok conto tumindake. Para tresna pelan kinasih prayoga dadi sesanti kita para pendherek dalem Sang Kristus, urip kang leres, laras lan lurus. Leres awit tumindak miturut pakon dalem Allah. Wong Katolik kudu liwat Gusti Yesus minangka dalan kang leres. Laras tegese padha antara kang kapikirake, kakandhakake sarta katindakake. Apa kang kaimani ya kaayati. Dene lurus tegese ora nyimpang saka kersa dalem Allah. Menawa iya kandha iya, menawa ora kandha ora. Suwawi sami munjuk, kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semanuwun awit penget kangge gesang kanthi laras, lurus lan leres. Nanging kawula ugi nyuwun kegiatan Yang Roh Suci amrih wantun ngimutaken sinten kemawon ingkang gesangipun boten laras
lurus lan leres. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.